sakbadane sujud yang pertama mongko kengken ngangkat sirai saking sujud. Lek ngangkat ya panggah karo takbir. Di begitu ngangkat Allahu Akbar, cuma ora usah ngangkat tangan. Lalu dianjurkan diperintahno lungguh dengan i'tidal hatta tak tadilah jalisan, lungguh dengan jejeg. Adi aja pisan-pisan panjenengan mari sujud terus gur ngadeg setitik rodok doyong nang isor daripada nang dhuwur niku mboten sah. Lungguhe dereng cukup. Batese sirai niku sampun mboten ten ngajenge dengkul. Selama sirai niku tasik ten ngajenge dengkul niku dereng diarani lungguh jejeg balik akrab pilar rukuk cara gampangan. Saged paham? Adi panjenengan lungguh komplek. Nah, lungguh sing Allahu Akbar sing ngeten tok berarti sirai niki sik enek ngarepe dengkul niku dereng cekap untuk lungguh. Dereng sah. Kecuali di dalam sholat sunat menurut pendapat Muqabilul Mu'tamad yang mengatakan bahwa iktidal dan julus baina sajdataini itu bukan rukun. Nek ngoten nggih mboten napa-napa, sah. Tapi di dalam fardu tidak ada pendapat yang mengatakan bukan rukun. Namun dalam sholat sunat mawon. Lah ini tengriku walau fin nafli senajan ing dalam sholat sunat. Adi lek sholat sunat niku panjenengan ngangkat pokok sing penting lepas saka sujud ngangkat ngeten tok walaupun belum duduk. Nah niku sing ngarep diceleh maneh mboten napa-napa. Pun dua kali sujud ngoten. Demikian pula di dalam ruku iku iktidal sing ngarani mboten wajib. Berarti misale panjenengan iktidal iki ruku ya Allahu Akbar sami Allah liman hamidah nggih. Jadi Allahu Akbar ngeten tak diangkat ngeten tak pun pokoke lepas saka ruku walaupun belum sampai berdiri. Terus sujud maneh, terus sujud niku mudrot Muqabil Mu'tamad diparengaken. Karena menurut Muqabil Mu'tamad bahwa iktidal dan julus baina sajdataini niku mboten wajib. Niku kula singen pertama kali wonten Lirboyo tasrik santri anyar-anyaran ngoten ningali salatipun almarhum almaghfurlah Mbah Yai Mundir. Mbah Yai Mundir Mandar Ngalim. Niku penjumatan kan ten Lirboyo. Niku lek nempati ten Ngajeng, isen dalam masjid ngeten niki terus salate niku ora tau iktidal. Pan mantun rukuk wonten diangkat didik terus sujud. Sujud diangkat didik sujud maneh. Kula sing ngantri nyaran-nyaran piye iki sapa iki salat iki piye mek ngoten piye ngoten. Tapi dari situ akhirnya saya menjadi kreatif. Berpikir, saya langsung dijelas wong ngalim. Lek gak ngalim gak wani salat di ngarepe santri. Boyo koyo ngoten. Terus tiyang niku ben mari salat Jumatan mesti jagongan kali Mbah Yetri sampai asar. Iki sopo? Ya Mbah Mundir niku ini. Kula santri anyar ki mboten kenal nek ngoten tok sopo ngoten tok. Nah niku terus akhire kula goleki ten kitab jajal iki mesti enek sing olehno. Tibake ternyata teng mriku jalisan jalsatan khafifatan. Mulane
teng mriki ten sarai bidayah niki langsung diaturaken sing nyarai niki Syekh Nawawi Al-Bantani. Walau kunta fi naflin. Nah, ini. Walau kunta fi naflin senajan awakmu di dalam salat sunat. Wa ing kunta qawiyan senajan sira kuat. Ini berarti dalam bahasa fikih lau goyah in goyah niku dilalah alal khilaf. Nah, tapi teng mriki milih panjenenganipun milih sing wajib, berarti mboten sah lek durung sampai di lungguh to ruku, lek ruku nggih lek itidal ya berarti kudu sampai umpama tangan niki dicelehno nang nggih dengkul pun mboten cekap, mboten giduk. Lah lek segiduk iku mboten sah ngadeke. Di dalam duduk kalau sampai sirahnya niki sik nang ngarepe dengkul nggih dereng cekap. Ngoten. Iki sing melok sing wajib. Tapi lek wonten tiyang lakoni kaya ngoten panjenengan mboten usah ingkar mergo enek sing ngolehno. Termasuk niki kanggo gawe tapi aja kandha-kandha wong. Kena digawe di dalam traweh. Nggih, nemune kaya mantenan kaya anu ngono ku ya wis bene ngoten lho. Dadi traweh niku ngomong ya rahimallahulin amin Allahu akbar sami Allah. Niki ngadeg niki langsung sujud. Nah niku ya ora apa-apa. Nah, cuman kula matur lek panjenengan tinirokno Mbah Mundir ya aja nirokno gurikune tok. Mbah Mundir nglakoni ngoten niku tapi wiritane setiap dinten 1000 rakaat. Lho niku lho. Nah, setiap dinten 1000 rakaat. Nah kita salat sunat gerawatib ngono kaya ngono tok ora sumbut gitu lho. Nggih. Beliau tidak rukuk, tidak julus bena sajdatain tapi salatnya 1000 rakaat. Lha panjenengan tira-tira gak tidak enggak julus bena sajdatain gur 10 rakaat kuwi ora enek bandingane ngoten lho. Pun semak tatil lil istirahah fi kulli rakaatin terus lungguh jalisan lil istirahah fi kulli rakaatin la tashhadu aqibaha la tashahhuda aqibaha la tashahhuda kang ora ana tasyahud iku maujud akibah ing dalam sakwise rakaah. Jadi utawa sakwise ana iku sajdah. Ketika nanti di dalam sholat napa niku sholat yang duduknya tersebut tidak ada tasyahudnya. Giniku rakaat pertama dari rubaiyah, rakaat ketiga dari rubaiyah, rakaat pertiga dari 4 rakaat. Niku kan mboten wonten tasyahudin. Niku kesunatan duduk istirahah. Memang Rasulullah niku selalu istirahah, akan tetapi istirahahnya Rasul niku merupakan adiyah, merupakan tobiyah kan karakter Kanjeng Nabi, atau biasa dikatakan perbuatan-perbuatan yang biasa, perbuatan-perbuatan yang merupakan sifat basariyah, sifat kemenungsan. Apakah di sini kita disunatkan untuk mengikuti? Niku ulama usulul fiqh tasik berbeda pendapat. Kalau kita mengikuti dawuh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, berarti walaupun tabiiyah sifat manusiawi seperti Kanjeng Nabi lungguh istirahah, cara duduknya Rasulullah,
cara Kanjeng Nabi napa niku tawaf dengan menggunakan kendaraan iki disunataken. Tapi menurut pendapat yang kedua mboten sunat. Karena itu jibilah, sifat kebiasaan, sifat karakter sudah biasane sifat menungsan, bukan masalah ibadah. Nah ini ora sunat melok. Nah niku karena apa? Ini yang kini membedakan antara mengikuti Rasulullah di dalam hal ibadah dengan hal sifat manusiawi. Kalau sifat manusiawi tidak usah diikuti, ngoten. Niki pendapat yang kedua. Ini masih menjadi perselisihan pendapat sampai seterusnya. Jadi termasuk kalau memang kita mengikutinya niku niate manut maring Kanjeng Nabi nggih. Insyaallah dengan dawuh Gusti Allah, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, melok ingsun niki oleh ganjaran. Walaupun ada orang yang mengatakan tidak dapat pahala. Karenanya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu kendati mengetahui hadis bahwa Rasulullah niku dahar semongko, tapi gak ngerti, mboten wonten riwayat yang menjelaskan carane dahar Kanjeng Nabi dateng semongko niku dos pundi. Nah, niku akhirnya Imam Syafi'i mboten dahar. Niki saking oleh nyocokaken perbuatane dengan perbuatane Kanjeng Nabi. Nah, niku walaupun sampai masalah jibiliyah, masalah tabiiyah, masalah hal-hal yang sifat manusiawi, hal yang wajar biasa lakukan menungso, iki selalu mengikuti. Niku bagus dalam masalah niku. Yang sehingga dari situ akhirnya muncul cobaan malah disunatno. Karena Kanjeng Nabi cobaan. Nah, pendapat yang kedua tidak. Hal-hal yang merupakan budaya manusia, budaya daerah, budaya apa, niku yo gak disunatno. Jadi seperti Kanjeng Nabi pakai jubah. Pakai jubah itu bukan ranah agama, tapi karena ranah budayane wong Arab. Mulane di Arab niku copet niku jobahan, Pak. Jobahan ya surbanan. Kata tiang ten lokalisasi niku nggih jobahan, nggih surbanan. Ngoten. Nah, apakah kita diperintahkan untuk mengikuti Kanjeng Nabi di dalam masalah ini? Niki kalau kita secara tekstual dengan zahirnya dawuh Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, diperintahno. Mulane sakniki malih oke terus pakai jubah krono mengikuti Rasul. Ketika Kanjeng Nabi jenggoten, karena itu memang budayane wong Arab kaya ngoten, apa disunatno? Niki yang terus menjadi perselisihan teng mriki. Lah perselisihan yang semacam ini mulai Gunung Budak biyen punan. Kok gombak mboten selesai. Makanya ndak usah dipermasalahkan lagi. Dan memang zaman dulu mboten wonten permasalahan-permasalahan ngoten. Tapi sakniki mulai sing antri anyar-anyar teko hari-hari teko kok kono niku sing pokoknya yang penting politik asu asal suloyo ngoten mawon, akhirnya gawe model-model gawe macam-macam. Niki, lek kita tidak siap-siap, tidak bisa manhaj semacam itu, kita ya akan kebingungan. Tapi kalau kita ngaji usul fikih, hal itu memang terjadi khilafiyah ulama. Jadi apa yang dilakukan karena budaya, tapi yang lakoni Kanjeng Nabi, ini kita mengikuti apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi, kesunatan apa tidak. Niku ono sing ngarani melihat dawuh Gusti Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, segalanya diikuti. Kalih in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Tapi bagi ulama fikih, usul fikih membedakan antara perbuatan yang budaya, antara yang ibadah, antara yang khususiyah. Nah, kalau yang khususiyah sudah jelas
Kita tidak boleh untuk ikut-ikut seperti halnya atau tidak hitopi seperti halnya Kanjeng Nabi kawin atau nikah lebih dari 4 gini sampai 9 itu enggak boleh kita ikut. Itu memang sifat spesialisnya Rasulullah. Orang-orang talis gini musyrikin al-mustasyrikin mengatakan bahwa Rasulullah itu playboy dan tidak konsis, tidak komitmen karena dia sendiri melakukan tapi umatnya tidak boleh. Silakan jawaban semacam itu, tapi perlu kita ketahui Kanjeng Nabi tazawud lebih dari 4, bahkan lebih dari 1 niku sudah usia 55. Setelahnya wafatnya Dewi Khadijah. Yang jelas Dewi Khadijah tidak pernah dimadu. Tidak pernah dimadu pun 55. Baru niku simbah malih. Nah, setelahnya itu mau sampai swidak dan usia segitu, nuwun sewu. Kita paham dhewe bunan ya. Sudah tidak mempunyai wis perjuangan hidup mawon sanu kadang diperjuangno barang enggak hidup. Kedua, sing disimak Kanjeng Nabi niku bukan janda-janda muda ndak. Kados Saudah niku wis usia 70. Oleh panjenengan nirono Kanjeng Nabi seri rabi loro 3 niku sunnah Rasul jajal gelem enggak ngelok kaya ngoten. Kanjeng Nabi niku nulung dan untuk peralatan menyebarkan agama Islam, sebab Kanjeng Nabi niku duweni sifat malu, pemalu. Jadi jelasaken masalah-masalah wanita niku rada repot. Makanya ketika ada orang bertanya kepada Rasul sing tekok niku wong wedok, setelahnya sehat itu bagaimana ya Rasul bersihkan? Terus kasih minyak wangi. Bagaimana caranya Rasul bersihkan dengan kapas juga minyak wangi? Bingung. Terus akhirnya kalau Dewi Aisyah diseret, dipraktek nong ini loh. Lalu Rasulullah kan dibuatin sakit gitu kan. Loh ini kalau tambal nyampe akan risalah, bukan karena syahwat. Lalu syahwat mestinya ya sih seneng-seneng ini ikut dong sini dulu. Niku wis. Niku akan selalu terus berselisih, terus apa itu namanya berbeda pendapat, termasuk surbanan hijau. Kanjeng Nabi surban hijau. Niku apa terus disunatno apa ora? Niku selalu perselisihan pendapat. Yang mengatakan laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun, bahwa dalam perbuatan-perbuatan yang sifatnya adat, yang sifatnya budaya pun dia yo kesunatan melok. Ada yang membedakan yo ora iku ya budaya. Berarti Kanjeng Nabi pakai jubah itu karena budayanya Arab, karena muatonahnya Arab, maka di sini yo sesuai dengan pakaian di sini. Ngoten lho. Kesunatane piye? Jadi Kanjeng Nabi bangga dengan Arab karena bangsanya. Berarti kita bangga dengan Indonesia karena bangsanya. Ini mengikuti Rasulullah bangga dengan Arab karena bangsanya. Kan mestinya ngoten lho. Seperti Kanjeng Nabi hormat datang istrine, datang Dewi Fatimah, Dewi Aisyah karena istrinya, ya kita hormat nggih bojone awake, ora nggih Dewi Aisyah kan ngoten ta. Lho niki sing mestine kita kembangaken. Tapi hal itu sudah beda manhaj, tidak bisa dikompromikan, tidak bisa disatukan. Kalau sudah perkara yang beda jangan disamakan, perkara yang sama jangan dibedakan. Saya ini pengen perkara yang sama kok. Perkara yang beda kok tak disamakan, akhirnya malilok-lokan kuwi kudu ngene enggak bisa. Ikhtilafu ummati rahmatun, mestine ngoten. Ya Allah sembuh. Zaman biyen wis santeng, saiki tambah maneh, tambah ngono maneh.
Engko terus meneng diluk, terus merono enek maneh muncul santri-santri anyar-anyar ngono ki lho kan. Pun wajlis ala rijlikal yusra. Ketika di dalam duduk di antara dua sujud nggih niku kangkang nglungguhi sikil kiwa. Saya praktekaken dalam rukun tahiyat awal kok tahiyat awal utawa lungguh baina sajdata ini kan sami. Nglungguhi sikil kiwa. Terus delamaane sikil tengen dijejekno. Ngoten. Kula mboten saged anu niki ngapunten mboten saged nyontokaken kula niku. Pun wadok yadaika ala fakhidaik wal asabi mansuratun. Jadi ini keseluruhannya mansurah, tidak seperti di dalam duduk yang ada tasyahudnya niku kabeh digelar, tapi kecuali sing kanan, aku sing kanan kudu di mulai awal kudu dipun gegemaken kejaba telunjuk jari. Tapi untuk duduk istirahah atau duduk-duduk yang baina sajdataini sing tidak tasyahud niku drijine digelaraken, ora usah di gegemaken, digelaraken. Iki kados dene panjenengan duduk di dalam di antara dua sujud. Wa qur rabbighfirli. Niki lek panjenengan napa namine waca temenanan iku suwe lho, Pak. Rabbighfirli warhamni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Lek teng mriki ngoten nek kita sing biasa ditambahi krana jam'un bainal ahaditsen. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbighfirli warhamni warjburni warzuqni wah. Niki sami mawon tapi hanya bolak-balik ngoten mawon. Sing dijaluk padha 8. Niki sing warfa'ni niki mboten enten niki. Nggih, warfa'ni niki mboten enten. Malih mek nggih. Niku bainal aku mengumpulkan antara beberapa hadis. Jadi memang mazhabnya Imam Syafi'i niku mengumpulkan beberapa hadis. Mulane wafil azkar rawa al-Bayhaqi an Ibni Abbas anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a ra'sahu minas sajdati qala rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Mek ngoten tok. Wa'afini wa'fu'ani mboten enten. Terus wa fi riwayatin Abi Dawud, lek riwayatnya Abi Dawud Kanjeng Nabi mutane wa'afini. Entah terus wala tatawilu hadzal jasa. Nah niki di dalam fikih niku dikompromikan. Jadi makanya fikih niku sudah ramuan. Fikih niku sudah gabungan dari beberapa dalil dijadikan satu dan dirumuskan. Niku lek ditekoki hadise ya ora pas, ora enek. Muga gabungan. Nah niku kan sekarang niku orang-orang yang mulai sok hadis ngarani gak enek hadise niku lho ngoten lho.